Oh, yang itu ya, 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 Dang. Ha. Talinan. Nih. Talinan Cyril. Nih, wi. Satu-satu Ini cipuk kape yang telu-telu nih. Telu-telu nih cipuk kape. Jam. Mbuh ini, uangnya dewi-dewi. Sing nang kono kae lho sing nang kamera nang kono kae kabur kan. Soale dayane elek aku. Tak fokus, tak pindah rene bareng tak fokus. Hah? Tak pindah rene bareng tak fokus dadi. Mbo nyapo iki aman karo aku. Kowe iki kan obah to. Ini gagal kali Pak Iso. Nek kok ngene.